Sahur singke selawe guys. Alhamdulillah limang dina maning bada guys. Ya senajan inyong ora puasa tetep melu sahur mbati di anake guys. Digawa joget disit ben awake lemes ora kaku. Lanjut nasi jangan jantung guys, enak banget asli. Banjur goreng tahu guys. Lanjut goreng endok-endoki loro guys, siji ora kesuting hehehe. Lanjut gawe kopi, biasa kopine loro mbok inyong karo bojone utek. Singkat cerita panganane wis ridik ya guys, menu sederhana bae lah ya guys. Lanjut nggugah bojone kon tangi guys kon sahur. Lanjut anak wadon juga digugah kienang sebelah miki. Ya biasalah anak boy dramane guys. Lanjut anak lanang digugah-gugah juga kon sahur, malah turunin nang jogan jen.